Oh, ini nih. Baru lagi ki saka Purwokerto ki. Jam semene wis pindah kene iki, Bro. Jam semene wis pindah parkir tengah iki. Wah, iki masuk iki. Ya, Mas. Mas apa jenenge? Satria. Satria. Iki sembien ketemu ya. Senajan mung berapa detik ketemune. Mantep. Mas apa, Mas? Mas Deni. Supir iki. Supirnya Mas apa? Mas supirnya Mas? Ari ya? Mas Ari, mantap benar. Pasukan Pro. Ini Mas apa, Mas? Komarudin. Mas apa, Mas namanya, Mas? Ada namanya. Mas Andi Kendal Kendil. Oke, leker hor. Piye iki tim Purwokerto iki angkatan setengah 11. Iki lur jam terbarunya. Iya, Mas, solusinya wis iso parkir piye? Ya karena kita punya hak. Burine sumber apa burine apa ora nek bis burine? Burine nanti langsung 59. Oh, gitu. Karena yang depan-depan enggak ada semua. Yang belakangnya semoga juga enggak ada. Tapi jamnya paten apa ora iki, Mas? Seko Jogjane, Mas? Enggak. Oh, kena. Jadi menyesuaikan. Poin nyampe sini kalau dia nyampe sini bisa tepatnya Sugeng, saya besarkan langsung. Oh, ngono. Wah, tenang. Kok moga-moga anggar SR ning kene akeh dhewe penak. Iso langsung golek selah. Wih. Mas apa Mas jenenge? Mas Deni. Mas Deni. Sorry Mas, aku gampang lali soalnya umur-umur Mas. Sorry. Faktor U. Iki mirip Mas Fajar iki. Mas Fajar Wawa ya. Persis banget sedulure Mas. Mboten. Mas Adi. Mas Bewok. Mas Adi persis banget iki. Mas Satria ini ternyata mirip banget karo Mas Fajar Pak. Pasukan perjuangan tim Purwokerto ini. Jatah berapa PP Mas? 7. Loh, tenang, itu PP 14 dino loh. Yakin? Yakin. Terus diniati? Tenane? Pak, isen nih loh. Dek isen aja ngono. Semangat ya Mas? Ya. Oke. Pasukan perjuangan. Gimana sampai sini dapat berapa Mas? Ya, kurang lebih 1. Sewu. Ya lumayan sewu, apa isan? Lepat AC sing ke Purwokerto mau 800. Wes bisa Mas. Ya. Belajar karo Andi, iso Andi. Mantep. Ternyata angkatan setengah 11 ya? Setengah 11. Iya. Iki nek ana patase mau gandeng karo iki. Kan ora dipasang ya patase. Ya. Patase kan 11 kurang 1/4 asline. Kowe nek ana gandeng kowe no. Patase SR Abang. seru. Ayo ada nonton sik iki montore 7546 sekali ben aku ngevlog iki cuma dilalah pas sak sliweran tok. Iki bonekane guys. Puh. Akeh lho lur, mantep banget. Bonekane mempesona tim Purwokerto angkatan setengah 11 isuk iki siap budal arah Surabaya dengan modal 1 juta Purwokerto Jogja niki wis lumayan. Nek jame iki ketoke sak ngerti ku ngarep burine prayoga ngarep burine. Seru. Boya Solo. Pak Zainal wis merapat juga iki. Ini bisa Pak Zainal iki mantap. Wah, Andi ya. Mantap tenan. Sensasional. Jadi ngene guys ceritane. Saiki wis ana jam tambahan baru dadi sak ngertiku saiki kabeh ana 6 apa ya. Pokoke sing nang mburi iki iki 7546 iki angkatane saka setengah 11 malam, setengah 11 goblok. Isu saka Purwokerto niki isu setengah 11 iki motor iki. Kuwi nek bobot sari dipasang, pokoke sing dipasang bobot sari ku nang mburine iki 15 menit gayeng kowe. So podo-podo nih SR ngarep buri patah suruh ekonomi nek dipasang nih bobot sari sing 7008 kan 7009 gue sudah tau dipasang jadi ini sepenak iso mundur-mundur barang sip jadi pendapatannya oke okay. Yono Mbak Mimin salah satu warung langgananku jenengnya Mbak Mimin gilu woi mantap besar mulih ya oke okay, sip. Ah, iki magelange. Magelang mundilan. Welok tenan. Ekstami Jaya Mustika. Ini nama busnya apa, Mas? Ya. Mustika.
Kalau ini Mustama. Ayo sing oper Surabaya, sing Solo, sing Purwokerto, mangga-mangga. Solo, Surabaya, Purwokerto, Gambang, Buman. Tidak adakah yang nyantel? X Tamit Jaya iki apik tenan montore. Apik X Tamit Jaya iki. Montore Tamit Jaya zaman biyen aku cilik iki modele ngene iki liver ini apik tenan. Klatene unggahke, klatene unggahke sebelah sebelah sebelah. Wah, Klaten, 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 poin, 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 poin. Mantap, untuk operan Raketang City seko Mustika, mantap. Mangkat tinggi kita eh. Hati-hati ya, Mas. Ya, ya, siap. Berangkat guys. Mas, sopo ki mau lali aku. Sik, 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 sik. Apa? Apa dap? Arep numpak. Oh, HP-ne. Ya jan iki ngopo? Oh. Ya janku mat. Mas iki aja didokke iki kancaku aja didokke elon. Aja didokke kunci lawake. Lawange kunci. Dadi pintu keluar. Hati-hati. Elok tenan 7546 poin. Alhamdulillah Mas Andi dinaungi kebahagiaan katentreman gawe padha makar yo jos. Garap iki ra Mas apa engko porto. Lho iki mburine berarti urung teko berarti urung teko lagi diambil Yayan. Oh iya siap mantap. Oh jadi Mas Yayan iki melu sisan jupuk bis walah mantap 7540 saiki sing parkir arah Purwokerto. 7512 lagi merapat iki guys. Lagi teko langsung. Lagi teko iki. Oh, delek kono sik soalnya kudune kudu deke iki sing bisa memburine. Mantep 7512. Ketoke sing parkir sapa iki? Iki jam semene parkir tengah iki. Soalnya ora ana anune. Besoloan entek. Kapan pindahnya ke sini? Kalau besoloan itu udah habis kayak langsung Jaya, antar Jaya kue sentek. SR pindah ke parkir sini. Tapi jam berapapun habis maka akan pindah. Pemorang ini adalah sore ya. Jam apa tuh sentek? Besoloan kayak langsung Jaya Suwarno, antar Jaya kue sentek. Pindah parkir gini, mantep.